saiki aku njaluk nilane. Penggalemu. Kowe kondur ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Apus krama marang sudaramu yen to sira wis pinanggihan marang panjenenganku. Paman kula apa sesangkening manah kula. Kula mboten badhe wangsul wonten ing Kasultanan Demak. Menawi boten sesarengan kalian paman kula. Yunus. Jebul sira tak tembung manis manuhara. Kang sira tansah lama. Kowe tansah ngelane dadane wong. No! Yunus! Kowe pulun aku dhewe. Kowe sing tak tresnani. Tak eco koyo dhewe. Kawas. Sekar jebul ke menungso kawengis. Wis wani Merjopati lan Kamasepati terus sudah paman. Beneran Sekar. Sing dit pangapram mergo kadamu wis wani marang panjenengan aku tegelan mentara marang kadamu Pangeran Yunus. Paman Kurakaton Sekar Pangeran Pati wis muka kawas kula. ya Menika sedulur kula. Kula mboten lagi sidani kawas Patinus pramila panjenengan mati saya tangan kula. Gajah moro idampak kowe wani marang purba majes ya Pangeran Sekar, aku jaluk ngapura nganti ketutup minta dipakati perkara iki Yunus Sekar nganti Basuki Yunus Aku duwe keyakinan Yunus tetep mate yek bongkoyo. Lakon nggih Sekar. Lakon kowe dadi sultan. Lho, mana? Mate yek bongkoyo mati. Wis. Muridku Pangeran Sekar lakon dadi sultan ana ing Demak Bintoro. Sekar jubul wong kowe yo mati babayi tak domo tak gadang-gadang kowe besok bakal dadi sultan kok melu mati wis udus kurang apa odange suwuk odange apa iku suwuke ben urip Robbana ya Robbana Sampean mau aku dan amane aji kawi jan oleh paman Kurakaton biur-biur. Kujune kowe duwe guru aku. Nggih. Upama gurumu
Sultan. Mboten. Saiki gunarpane utawa wangkene Yunus do dibuak ning jurang. Mboten. Ya. Ya. Kage nang dibuang jasad Ayo Yunus. dibuak ning jurang. Kage. Kelakon Yunus kurang ilang sirahe kok. Pak sama aku ora ngerti. Sing semaput iki namung Pati Yunus, Sekar mau yo semaput. Lho kok iso urip mbok apakno, Gus? Tak suwo. Kudus kurang apa? Percaya mergo kudus godange wiritan. Wiritan. Godange suwo. Godange Sing suwo. ngono kowe ra dukun sing mandi, Gus. Mandi. Oh, diarani Dukun sing tokcer, Gus. Tokcer. Kowe dukun sing mandi tulung adus. Muridku Pati Yunus uripno, Gus. Nggih. Muridku Pati Yunus uripno. Ora kudu. Nek iso ya uripno dhewe ora iso. Ngono. Sunan Kudus. Wa idza jaa ajaluhum wala taqiluna wala ya atas dimun. Ajale menungso ora kenyono-nyono. Mati kanggo dalan apa wae. Ning menungso ora mangerteni. Sapa sing mangerteni? Mung Gusti Allah Taala. Ketoke Pati Yunus mati, nek Gusti Allah kun fayakun, urip yo urip. Donga matoke kok ngene, Cak. Kaya jaman Imbrabo bakul sapi ae lek Cak. Pati Yunus meh wae le. Arep ana satriya sekembaran saka Bintara Demak, temakane pralaya. Sabar ya. Niki perkarane muridku lho, Gus. Kok sampean iso ngarani murid kula kira sekap. Lho ora diperintah kok tumapak berarti. Jenenge Pangeran Sekar iki glancang tindak kurang tanduk kebak ning kliwat. Lho ora diperintah kok maju nyeraranggono. Oh. Jak bali, Sekar jak bali yang Bintara Demak. Sampean ngomong nggih. Aja kok gak tahu. Lho soalnya kok ora ono salah, soalnya ndak apa-apa. Waalaikumsalam. Keliru. Waalaikumsalam nggonmu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awes dah balik ning Bintara Demak. Pati Yunus. Perkara balelane Bathara Katok. Menanging Bintara Demak ora rampung saiki, sesuk ana dina. Mong bae Pati Yunus. Bintara Demak sakling sire ramamu Sultan Patah. Kang gumanti nglesai Gading Dana rubuh dapat ing Bintara Demak. Wah, lu keprabon urung gelem mapan ing Bintara Demak. Pitampun supaya ngupati Pak. Menyang kita waduh keprabon